على النبي محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على مسبب الأسباب ونصلي ونسلم على محمد أفضل المخلوقات وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم المرجع والمآب. أما بعد، حضرة الكرام، برو عالم، برو علماء، برو كيائي، برو سسبوه بني سبوه ingkang kinabekten dipun sepuhaken wonten ing desa Singon Bukel Dukuh Ngemplak Kecamatan Mayong Kabupaten Jepara, ingkang kula hormati instansi aparat kepemerintahan baik sipil TNI Polri daya mewakilinya Bapak Babinsa Babin Kamtibnas, wabil khusus panjenenganipun Bapak Lurah Desa Singon Bukel lanuki sedaya sapangombyong staf-stafipun ingkang kula hormati lan kula mulyakaken lan kula dherekake namung atas niatipun panjenenganipun Bapak Roskan lan sedaya sapangombyong keluarga sedaya kemawon ingkang sami hadir para bapak para ibu Kang Mas Mbakyu adik-adik sedaya ingkang hadir wonten menika majelis. Sedaya kemawon mugi tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala fi dini wa dunya hatta ila akhirah amin Allahumma. Saderengipun matur monggo kita sesarengan nyaosaken puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala dene punapa ing dalu punika kita sedaya saged makempal wonten menika majelis kanthi kawontenan sehat wal afiat amin Allahumma. Sedaya sehat nggih. Aduh saking corona napa kok ora. Aduh saking corona napa kok ora. Nggih, muga-muga coronane lunga aduh ora balik. Krana anggere ana corona niku kon ora kabeh. Kon ora, kon ora, kon ora. Tapi saniki alhamdulillah teng desa Ngemplak, Dukuh Ngemplak, desa Singan Bugel, Kecamatan Mayong, alhamdulillah sedaya dipun paringi sehat wal afiat. Mugi kathi pepanggen ing dalu punika Allah maringi ridho datang kita sedaya wabil khusus dumateng sahibul hajat Bapak Roskan boten sanes anggenipun kirim doa matang puluh dino kunduripun Ibu Sulastri binti Bapak Mulyono mugi-mugi binaringan khusnul khotimah amin Allahumma. Katite ing dalu punika kelulan panjenengan sedaya tasih binaringan keselamatan kabekas warasan kejembaran kanikmatan arupi iman lan Islam. Mugi-mugi kita sedaya kadhaku dados kawulane Allah dipun akoni dados umatipun Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manggake selamat dunyane selamat akhirate bejo dunyane bejo akhir kuat iman lan islame desane kita kabupatene kita provinsine kita negari kita Indonesia dipun paringi selamat saking balak. Selamat saking fitnah, selamat saking poncoboyo, dipun paringi selamat saking perpecahan. Amin Allahumma. Lan mugi sedaya ingkang sami hadir kanugrahan gangsar oleh bodo luru ilmu, pinaringan lantur anggenipun golek sandang lan pangan. Amin Allahumma. Ya Rabbal alhamdu alhamdu irabil. Wong Jawa nggih. Jawa nggih. Agamane agamane agomo ageman ayo dicekel sing temenanan sebab urip niku menungso dikon nyekeli agomo sebab duwe a duwe a kok menteleng tok bu bu rapati semangat mama mama getuk menungso dikon nyekeli agomo sebab duwe a berarti nek ana menungso duwe akal ora arti agama berarti koyok ke koyok he
hewan mulake manungsa manunggaling rasa, rasa hanya wijiake marang uripe, muga uripe kula sampean kabeh pinaringan urip sing manfaat barokah. Amin Allahumma. Dene masalah Bapak Roskan bar 40 dina ape luruneh ya wallahu alam. Wong karang ijeh nom. Tapi tak dongake bar 1000ne ae. Nggih, kuat nggih. Kuat nggih. Kuat sirae sing ngisor ora kuat. Tapi insya Allah kuat ngomong anak putu. Amin Allahumma. Amin. Insya Allah Bu Sulastri pinaringan khusnul khotimah. Niki jelas tiangnya pun gujang guju karo mesa mesem matur suwun karo garwane. Zaman gak percaya nusul. Insya Allah niki Bu Sulastri guyang guju nikmat dikirimi donga. Sebab napa wis ora mikir utang. Wis ora mikir rasan-rasan. Wong kadang-kadang yang pengajian kita wongnya akeh ngene iki ya do rasan-rasan. Aku lagi munggah lho, kiai ini kok ireng-ireng. Lah ngono wis ana sing ngrasane. Blangkone ireng, klambine ireng, sarunge ireng, wonge ireng. Sing penting aja ngerep tekan jero nggih. Sing jero ora ana sing ngerti wernane apa wallahu alam. Kula dhewe nggih samar. Ingkang baku dalu menika kula kali sampean dipun emutake dakwahipun Ibu Sulastri. Lumantar saking Bapak Roskan mboten sanes Bu Sulastri ngimutke kalih kula sampean kabeh gelem ora gelem kula sampean kabeh nggih bakal di patang puluh di sadure matang puluh dina ana telung dina ana mitung nak bar matang puluh dina ana nyatus bar nyatus dina ana pendak pindu terus nye nyewu nembe khol. Mulake kanikmatan umur 40 dina niki Ibu Sulastri sih nampi persidangan tapi puji pandonga donga zaman kabeh punjul saka wong 11 niki persidangane ditunda. Ora ana sing wani nyidang, malaikat ya ora wani nyidang sebab Ibu Sulastri wis nyadong barokah donga. Mulake kula kali zaman kabeh bi barokah suratul Fatihah kaaturake Ibu Sulastri lumebir dateng ahli kubur kula lan panjenengan sedaya mugi manggihake kanikmatan wonten ing jannahipun Allah. Amin Allahumma aladzini al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapi menungso kok duwe akal tok ora ana jangkepane ora sampurna. Nggih napa mboten, Bu? Nggih napa mboten, Bu? Gandengane akal napa? Lho, muni nggih kok meneng. Gandengane akal niku napa, Bu? Jas. Jas udan. Gandengane akal niku jasma. Gandengane jasmani roha. Gandengane rohani niku rawon. Malah raup. Alah. Rawan, ngerti rawan mboten, Bu? Napa? Rawan kecelakaan. Rawan niku khayal waham kabeh menungso mesti tahu ngelamun wong terbang ini dondol cawe dok loro ireng-ireng ngelamun wih anake sapa kuwi kembar rawan niku khayal jasmani rohani rawan akal bar akal terus ho bar hawa terus ndu dunya bar dunya terus sedo bar dunya terus setan bar setan terus malae pinten jumlahe orang itu jasmani rohani rawan akal hawa nafsu dunya setan malah jumlahe ana sa mula ning tanah Jawa nggambarake ana tradisi kirim donga telung dina mitung dina matang puluh dina sampai khol niki ndherekake tradisi sing diajarke para wa minangka al ulama warasatul am fazuruha Rasulullah nate nglarang masalah bab ziarah kubur. Krono dilarang Kanjeng Nabi dereng faham perkara ziarah, tapi krono wis ngerti Islam akhiripun diperintah karo Kanjeng Nabi ana tembung dina malam Jumat. Ahli kubur tilek ngomah
jalo dikirimi wajan Quran sa yen orang dikirimi ngusap dodom brebes bali menyang kubur kerudung tangan tetangisan. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allah sarkara sepuh kali tuwe tanggung jawab wajib ma yen boten saged dipasrahke para ki yen boten purun si bocah dige si bocah ditutur ono anak digebuk-gebuki ki apa perkara gaene gampang apa piye. Allahumma Muhammad. Sak bejo bejane wong urip sing duwe anak sing saleh lan niki Bapak Ruskan gawe contoh karo anak-anake. Minangka tresnane urip nang alam donya duwe gegandengan karo kang garwa Ibu Sulastri. Muga-muga ingkang putra aja sampe nglalekke marang ibune sing wis ngandhut sangang sasi 10 di dina mulake sangang sasi 10 dina mangke dirembak sareng-sareng sebab niki urusan matang 10 dina saderengipun. Monggo kita sedaya kadherekake nyuwun barokah napa ing dados hajatipun Bapak Ruskan kanthi barokahipun maos Maulid Nabi sebab kula kalih sampean kabeh duwe utang kalih Gusti Rasulul. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak laulaka ma khalaqtud dunya wa ma fiha khalaqtul asya'a li ajlika wa khalaqtuka li ajli. Sing artine biasane ana kiai teko nek wis ngomong separo ki kopine teko. Lagek sadar. Wis pesen padahal es kopi aku. Laulaka laulaka dawuh Gusti Allah ya Muhammad krono sliramu aku gawe langit krono sliramu gelarake bumi sak isine ing sekabeh kahanan krono sliramu ya Muhammad ning sing kun ngadek kene iki Gusti mulo teng budi anten kalimah thayyibah la ilaha illallah gumandeng Muhammadar Rasul sebab Kanjeng Nabi Gusti Rasulullah nggih nabine kula sampean kabeh mboten pengin teng pundi-pundi kejawi namung kepingin sesandingan kalih Gusti Allah tondo tresnane nyuwun marang Allah supados kabeh umate ila yaumil kiamah tetep kumandilan iman lan Islam dari akidah ahlu sunnah wal jamaah. Tondo tandane wong ahlu sunnah wal jamaah iku gak seneng bid'ah-bid'ahke yo gak seneng ngafir wujudnya teng Indonesia sing dari ake wadah Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah, mugi bibarokah Maulidin Nabi. Kula lan panjenengan sedaya kadhaku dados umatipun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin Allahumma, amin Allahumma, ya Rabbal. Niki wau niatin apa? Hormat matang puluh dina Ibu Sulas kabeh dawuh Al-Qur'an kullu nafsin dzaiqatul kabeh bakal mati sing ora bakal mati ngacung lah muga-muga kula sampean ijih urip aja sampe mati akale aja sampe mati atine aja sampe mati lagune mula kula sampean kabeh duwe akal kanggo mi duwe ati kanggo di obah polah kon ngibah. Alhamdulillah, alhamdulillah, hirabil. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Mulut digambarke turi-turi. Turi-turi. Ditandur ning kebon. Sapa sing ditandur?
Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih, krungu swara terbang wae jogetan. Ning niate ora njo. Niate olahraga. Men sehat iman kuat imune, nggih napa ten? Angger imane kuat, imune kuat kudune olah. Mura obah polah ning aja medeni bo. Sing medeni bocah iku jenenge sluku-sluku. Batoke elah. Sirama menyang leh olehe payung mak jen ditelolo wong mati ora yen obah medeni. Nah mulake nak pas ngene iki sampean olahraga aja karo joget ngadeg plekentian ditabuhi terbang malah kaya kethek ogleng. Nah mending nak iramane palapa mandaten mungkle-mungkle lah ngono ya benak ora napa-napa. Taboyo trimotikus pidi kok sampe wah entong. Kaya ketek ora aman gedang. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebab kabeh duwe panggonan dhewe. Tiada mungkin lagi. Tiada mungkin lagi. Haya haya. Jenenge dang dangdut. Suatu hari jika lagi kita duduk di tepi pantai dan memandang ombak di laut, kemarin kau masih bersamaku bercumbu dan merayu. Adakah hari esok? Jenenge lagu pop. Lana lagu rock. Pop si pop pop peman peman. Pop si pop pop metropolitan. Ngono kae. Jenenge rock alias buka kot. Kotang jenenge tali. Kotang. Lho Indonesia iki apa sing ora ono? Ayo swarga dibuka bareng dibuka malah metune karo suwarga tansah apal. Ayo terus. Sing kuat imane nandonyane rokok kurung teh ayo suwarga tiket suwarga ayo selawat Nabi Muhammad suwarga tansah Allah. Kula sing mboten kepenak. Lah nang ngarepan terus ngene ngene. Anak sing lanang ngene ngene gak apa-apa. Dadi apa-apa sebab sing ngene ngene iki wedok. Awang wedok iki nape cukup ngene lambe ngene kok ngene ngene. Aku kuwatir nak katesmu ceblok, nduk. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Angger wis dadi ngene iki jenenge teges. Tegesan uripku sing teges. Sing te lanang ya lanang, wedok ya wedok. Sebab nak lanang mati almarhum, nak wedok mati almarhumah, nak lanang ora wedok ora jenenge alumu niyum. Mulake aja milur. Cah lanang kok kemenyek. Ya, iman. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih kula nggih nate nem. Zaman saniki ngaji gak enek ngene nek ra payu. Wegah mangkat nggih mboten? Sebab wis zamane hae. Hae. Lah kula sampean kabeh niki hae Gusti. Sebab kabeh isi dunya sak liyane Allah niki mah
termasuk corona niku nggih mah aja keweden nemen. Aja keweden nemen ya aja meden-meden. Medeni mati niku wis garis nas. Arep dikapakno ae nek memang wis jatahe mati ya tetep isih lara nek jatahe waras ya entuk tom. Iku sunnatullah, wis sunahe Allah. Nak lara dikon berup, nak ngeleh dikon da, nak ngantuk dikon tu, nak kesel kon isti. Wis enak ae ngono lho dadi wong Jawa kok meremet ora karuan. Sidik-sidik, hati-hati. Ada corona, kene ditutup. Lah nak penyakitnya mlebu kuping. Kupingnya ditutup, lah nak metu asiliti. Penyakit kabeh 80% niku teko sangka ati. Mula aja do gampang lara ati. Lah sing ngajarke tombo iku mung Kanjeng tombo ati. Sing ngakon 5 sapa? Lho ngaku urung rampung anggar 5. Tombo ati rena wengi buka kitab suci 5. Apal nak ketemu 5. Wis tau nglakoni durung? Ayo bareng-bareng tombo ati 5. Tombo ati. Lho kowe tak kon nyanyi kok malah hoak-hoake. Kowe sing nyanyi aku musike dikospiti leren, ngape udut. Sareng-sareng tombo atring trung tak. Ayo. Lho kok malah meneng wae. Nak cepet-cepet koplo gelem. Kala-kala alon-alon mlebu swarga iku ora ono, ora ono. Mlebu swarga ya alon tombo ati iku ono limang per. Sampai jumpa.
didungok-dungok malah kaya terbang siluman. Kluntak kluntung. Alhamdulillah. Nah, wong mati niku waliane lahir. Lahiran nak ana wong bayi mesti sing nunggoni kodong guyanggu sebab lahir selah. Kira-kira nak ana wong mati sing nunggoni do cengar-cengir padha nangis. Lah kira-kira ulipe kula sampean kabeh besok nak mati ki ditangisi apa diguyu? Kadang ana gento bajingan mati. Weh, preman ke mati, syukur alhamdulillah. Aja muni mati, lahir modar lah. Sebab duwe enggon dhewe termasuk kula sampean dalu niki hormat matang puluh dino, ayo gragap-gragap awake dhewe. Dawe Allah wa fi anfusikum amfala tubsirun. Lan ing dalem awakmu gene ora tau padha sira pikir. Ing sak mestine manungsa urip niku lumantar bapak karo ibu. Anane bapak karo ibu ana simbah, anane simbah ana buyut, anane buyut ana canggah. Anane canggah ana wareng, anane wareng ana utek-utek siwur. Anane utek-utek siwur ana petarangan. Anane petarangan bodol ana gedebok. Mula wayang kaeden gambarake kapan nuncepke wayang nganggo debok-debok niku kodrate bakale bosok. Nah, mula donya niki kula kalih sampean kabeh diwehi nikmat kalih Gusti. Diwehi nikmat kalih Gusti. Diwehi rambut nikmat mboten? Nikmat napa mboten? Wujude nikmat nyatane nak rambuti bodol ya tuku sampo men ora marai bodol. Sebab rambut niku mahkotane sirah. Sampai zaman sakniki sing jenenge rambut digawe model. Ana sing modele kalau jengking, ana sing kaya ulur-ulur. Kadang diketok dhuwur sithik sing mburi gon. Lah rambuté abah niki dawa sebab mak-e kula nate sanjang nak ora dadi tentara, ora dadi polisi, ora sah cukur. Lah dawuhe mak-e kula tak tut sampe sakniki. Sing maune rambut kula sak bokong sakniki bodol sithik-sithik garek sak pundak entek. Alhamdulillah sing bodol rambut dhuwur. Alhamdulillah. Mula padha-padha jenenge rambut nak manggone ora nang sirah ora iso diarani ram. Ana rambut pindah ning bathuk jenenge. Ana rambut nemplek ning mripat jenenge. Ana idep mlebu ning jero irung jenenge. Dek terus mbok arane wulu ki pitik apa-apa. Rambut ning jero irung jenenge jero. Mula akhire jerongos medun ngejrong terus dadi bre. Sebab wong lanang iku umbele manis. Nak wong wedok umbele asin. Ora percaya trucupen. Gene kemproh. Kowe ndok cilik to Le, kowe urung iso sisih. Mbokmu ki lho nrucup. Ditrucup mbokmu mula jodoh wani-wani karo mbokmu. Ya. Pintera kaya apa, ngalima kaya apa, sugiya kaya apa. Ning nak urip do wani karo wong tuwa, setempele mung loro tok. Kere-kere. Donya a mula aja wani karo wong tuwa. Bodoh wong tua tahu nyekolah no do boso beten karo wong tuane. Alhamdulillahi rabbil. Kadang-kadang ono bocah koplak wayah tengah wengi ngombe ciu akhirnya turun nenggone gerdu bareng mboke mangkat teng pasar iso dihalu-halu. Hai sayang sing disoyang sayang jebule mbok iku jenenge wong gub sebab ilang akal. Mula anane akal menungso dikon nyekeli agama sing gawa tentreme rahmatan lil alamin boten sanes Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Di saat mahalul qiyam, ya Nabi, salam alaika. Alaika ya Habib, alaika salawat. Pas rakalan ngene iki ibu-ibu ana sing rasan-rasan, abahe ora ketok ketutupan mbake sing dhuwur. Ya ora masalah, wong kabeh kinudrate Allah, mula anane santunan niki ngelingke nak Gusti Kanjeng Nabi dadi wong tuane anak ya. Anak ya, alhamdulillah. Berarti anane santunan dalu niki neksake Kanjeng Nabi hadir. Alhamdulillah. Bu. Ibu. Tangkut nggih, Bu? Tangkul dijawab nggih. Purun jawab. Purun jawab. Kabeh sedenge siji ting manggone dhewe. Dhewe. Medune brengos terus jing. Jenggot wis ora sambo bayangno medun mengisor jenenge apa wis apal dhewe-dhewe. Ning kula badhe takok kali sampean kabeh ana kalimah awwaluma yuhasabu bil abdi yaumal kiamati as-shalah. Awal hisab besok pertama kali sing ditakon ke babahan sholat nak sholatnya bener kabeh amale melu ben bener sing kulo takok ke kali ibu-ibu bu pertama kali sing gawa sholat subuh niku sinten bu mama sing beto sholat subuh pertama kali sinten bu? Lanjut jawab. Apa takok bapak-bapak ora ketok sithik? Mbah-mbah. Pertama kali sing nggo sholat subuh ngerti ngacung? Kok sing ngandam? Ngertos mboten. Mula kadang sampean ki do nglakoni salat ning kadang-kadang ijeh do seneng lakoni neng-nengan. Kadang ana salate sregep tapi seneng tukaran. Salate sregep kadang-kadang nyuwun sewu. Sering rasan aja meneh kok bar salat wayah salat ijeh rasan-rasan kok. Apa maneh sing neng ngarep gelange krompyong. Di saat tapi takbir la ilaha illallah tangan api jotos kenteng Allahu Akbar krocak sing buri batin gelange anyar ja bareng zaman akik wakik awet jentik sampai tekan jempol ki dewi wakik kabeh sholat seklotakan kaya api wayangan Allah lotak lu ngene sholat tegel-tegelik karo ngeti aki sesok payu piro ya. Masalah bab sholat khusuk kula kali sampean kabeh jujur nak kula dereng saged. Awit cilik sampai dalu niki kula dereng nate weruh sholate kula sing khusuk sing pripun dereng nate. Sholat kesuwen kiai ini tak germengi. Sholat kecepetan kepentut-pentut. Karepe njaluk sing sedengen malah digawe-gawe. Sampai tenggen kula ku saking pegele imam rukuk iso ngetimburi. Allah siren dingkluk terus plek sing jamaah akeh apa sithik nah sing jamaah kita akeh walah surate sing diwaca sak dawan ning bareng bar marib entuk undangan bancaan sing diwaca inna aktoina sebab te bancaan wis kesusu salate kesusu ana undangan bancaan ngoten niku bener napa salah bener napa salah bener wis piro-piro gelem jamaah sholatnya pak ditompo apa ora Gusti Allah ndeleng barisan ora ketang kene klotakan buah tekan dipara Allah ijah aweh ngapura sing penting gelem jamaah kira-kira nak wong neng-nengan ngono pas sing imame karo makmume neng-nengan kira-kira mangkat mboten mangkat napa mboten ana kedadian imam sholat subuh
Adzan dhewe. Pujian dhewe. Ya komat dhewe. Pikirane salat ana makmum malaikat. Bareng bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Malik Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mau ora ana makmum kok malah amin. Kira-kira imame wedi mboten? Kene muni, sapa iki? Keringete metu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fas'ali li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar. Mulek goro kewedin inna terus sebab kuatir sing amin iki bangsa apa. Delalah wayah salam delalah assalamualaikum warahmatullahi ditoleh ora ana sapa-sapa noleh blas langsung mlah sebab wet sebab we mula nak takbiratul ihram mesti tangane mung Allahu akbar anane ngene berarti tun tunduk berarti wet ana operasi masker. Ana operasi masker sing ora nggo masker kok nyapu nang balai desa. Nah ora ngono ngetokno duit diden didenda. Angkat tangan. Nah, tangane mung berarti wet wedi karo sapa? Wedi Satpol PP, wedi karo pu. Ning kadang-kadang nak salat madhep Gusti Allah saenak udele. Hawa. Padahal sholat niki madhep marang Gusti, mula ditata niate. Lah benjing tuntutane nek ana wong mati kok disolati telung garis niku jaminan suwar. Ikilah nikmate mlebu agama is Islam. Lah zaman sakniki do apal rukun Islame ning do lali Islam rukun. Padha Islame tuding-tudingan kafir. Asalae ngomong karepe dhewe. Lah kene merkenteng malah ngrasani. Bid'ah. Neraka. Ngaji terbangan selawatan bid'ah jaminane neraka sing dituding kula karepe. Kita kok sampean kendel mlebu neraka to, Pak? Ya kendel kok. Kok wedi lah apa wong sing ngebeki neraka wong wedok ae kok. Malah janakoni dhewe. Tukang syuting tak jak. Koneng kono. Mas syuting cepet. Kae lho sing lemu udo. Syuting, syuting. Kae api disiksa kae. Kae api disiksa kae. Lah nek sound system entak dongake ning swarga. Dadi nang kono kena gawe pengumuman. Kabeh masyarakat Jepara kompak nang lawang swarga. Wah, Jepara. Wong aku ndongakno ora kok amin. Upama iki lho tukang son. Sebab tukang son nak kepenak sing ngrungokke seneng ya melu ber. Lah coba kok son sistem aku muni, "Halo," metuni, "Halah." "Halo, halah." Aku bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi. Lho malah kuwalik. Mulake kabeh dalu niki secara tidak langsung ya matur nuwun karo son sis. Apa ya diarani bid'ah? Wong Kanjeng Nabi ora tau pidato nggawa sound system. Apa meneh kok ana kabel model ngene? Apa meneh syuting? Lah zaman Kanjeng Nabi sing nyuting ya sapa? Kok sithik-sithik bid'ah, sithik-sithik syirik, sithik-sithik musyrik. Ha mulake nek kula sampean kabeh kepengin ngerti anane urip digambarke para wali kanthi tetembangan gundul-gundul pacul-cul. Gembeleng nyunggi-nyunggi wakul-kul. Kelelengan wa kelengrim piang gale hati sahatan kundul kundul pacul col kelelengan nyungi nyungi wa kolkon kelelengan wa kelengrim piang sekali hati sahatan
Sampeyan jawab. Sing gawa salat subuh sinten wau? Alam mbuh, ngono aku udud mbok rasani lah kok. Wong aku udud karo mikir kok. Anane ngerokok berarti mi. Kula niku iso ninggal udud pendak salat tok, Bu.
Nggih, pendak salat kula ninggal lutut. Cak liyane niki sudut terus wis pokoke. Ape dawa umur, ape cekak umur, wis kabeh pasrah neng Gusti Allah. Ape diarani ape elek, seneng ora terserah, sing penting kula enjoy. Sing penting enjoy. Nak salat karo udut haram. Mosok salat Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Niki dosa ya haram. Sebab orang syarat rukunnya sholat karo ngerokok niku mboten enten. Dene nek kula ngerokok niki syarate kula. Kula pun matur kali Pak Roskan, Pak kula nak udut teng panggung aja mbok sengeni ya. Mboten bah mangke kula cawisi. Alhamdulillah berarti aku ora toma, aku ya ora njaluk. Lah disuguhi nak ora tak manggake, ora tak tampa sing duwe ya gel. Ha timbang gelo ya tak udut. Mula udut umure ditudut. Wong umure ditutut usahane mudut diarani rokok rasane di dokok nak sampean didokok Gusti Allah neng gone desa sing on bugel ngemplak mayong ya nek muni mayong ngene sejarahe dawane ra karuan apa meneh Jepara nggih Ratu Sima ngertos Bu Ratu Sima ngertos mboten teng pundi India, India, India ngerak tumpah segane entek dudoi rauman lawoi yo salahmu dewi endi rokoe Allahumma sholli ala Muhammad. Amulake kabeh duwe tradisi budaya masing-masing. Lah Indonesia niku Islam mlebu ngangge budaya, monten ngangge perang, ora nganggo bom-boman, tapi nganggo lelakon liman waktu. Mula ana tembung pepeling wis wancine. Lah ngono ki ya disaut terus piye ngono lho lewo padha-padha ditekakno kaya pakmu bongen bengok dhewe iki lho. Coba wis wancine bangsa dielengi wis wancine kopi entek esih mulake swaraku terus erek. Lah esih sithik kok. Esih do beli Kang Roskan. Lah kok anyep ora? Atis ora lu manis sidik-sidik kok ya ora ira ya kebangetan ta ya mlayu sing di omah mlayu tersinggung padahal sing ngomong menung lagi menungso wae tersinggung padahal bendino kula sampean disinggung kali Gusti Allahu akbar Allahu akbar lu takbir kok digawe demo takbir lapo ngono iki ora usah ngakon takbir anggar wayah dhuwur ya spekermu niki kabeh nggih mboten sing gelem jamaah monggo sing ora gelem ya ora apa-apa lamun besok neng neraka dipupuh malaikat rasa-rasakno ha ya kok geger karuskan rasa mloya mlayu kun fayakun lo ese wis ana lho iki ora dukun rada ampuh apa aku seneng diundang dukun. Aku diundang kiai ora ana sing mara. Bareng dukun, wah nak mara rokok gula. Anak mara nang ngone kiai nggawane amplop. Dadi nak nang panggung aku dukun, engko nak bali aku kiai Kang Roskan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana dukun dielek-elek. Dukun pijet ya baro. Dukun bayi ya nyatane nyelametke alhamdulillah. Dhisik ku ora ana nek wong wedok meteng sirah nang tengen sikil mancal nang kiwa ki ora ana. Lho saiki kok anggar buayi kok malang megong iki gawe karo pencilaan apa piye? Aku ya gumun kok. Engko anggar mara nggone dokter sithik langsung harus operasi. Harus terus dibedhel wetenge. Tapi insyaallah ibu-ibu sing durung duwe bojo tak dongake ndang temu jodone. Termasuk sing jomblo-jomblo. Nggih, sing rondo-rondo ya muga-muga ndang ketemu. Mbah ketemu Joko, ketemu Duda ora masalah.
Berarti nek aku muni muga-muga dudane yentang payu entuk kok aku dikira nyindir karo Kang Roskan. Sing penting wong urip kula sampean kabeh nata pikir sebab diwehi akal. Salat subuh pertama kali sing gawa Nabi Adam. Nabi alasane ngapunten ya, pas ulangan iku kula kepoyoh. Alasane kenapa Nabi Adam singgo salat subuh? Siji, rasa taubat ning ngarsane Allah diusir sangka suwar. Sing rakaat kapindho sujud ning ngarsane Allah sebab ketemu pepadang, metune srenge. Mula salate subuh sadurunge srengenge, bareng ana srengenge metu salat subuh. Mlebu kamar bling, lampu dipateni, peteng dedet. Padahal srengenge ne wis metu. Lah kira-kira nak kula sampean kabeh ning aku dadi anak putune Nabi Adam, kewajiban mboten nglakoni salat subuh. Kewajiban apa mboten? Sebab ngaku anak putu Nabi Adam. Kersane sampean roh sithik-sithik dununge salat. Lajeng teng mriku niku Nabiullah Adam alaihi salam diperintah kali Gusti Allah ketemu ning Jabal Rahmah, Padang Arafah, pertemuan antarané Siti Hawa karo Nabiullah Adam alaihi. Akhire nurun ke pira-pira putra. Ya lanang ya wit, ya apik ya elek. Ringkese cerita alhamdulillah ketemu ana ing Padang Arafah tempat pertemuan, akhire nang kene mubeng tobaté ngubengi Ka'bah karo maca donga Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Iki secara tidak langsung sing duwe omah atine rada ngontok. Lah wong siji cukup kok leren nglulu. Kemecer ya. Ngelak salahmu dhewe. Ngelak iki berarti ning neraka, swarga le. Seger. Iya. Yeah. Ngelak temenan. Pengen roh rasane temenan. Pundut. Ayo pundut. Lha mboten apa-apa, diaturke iki diaturke. Tapi didum rata bareng-bareng. Tulung ngombene karo melek, engko gelasnya mbok krokoti. Sing arep yo ngelak, sing arep yo ngelak. Nak kabeh ora uman. Lah kono sithik-sithik ora apa-apa. Wemu tak wae donga le. Tak dongani sewil kotil blendung jagung keleke Mbah Mudin. Ciwala kaci kukuk beluk dem dem dem. Gadul gadul. Sing ngombe iki tak dongake anak sing saleh. Amin. Kowe anggar melu amin ora uman wis anggar amin kok banter iku lho. Ah wis bismillah. Bismillah. Tombo teko loro lunga nak nginum bismillah alhamdulillah. Dibaleni maneh bismillah alhamdulillah. Baleni maneh ping telu bismillah alhamdulillah. Insyaallah kabeh penyakit bakal waras asal Gusti Allah aweh ridho. Oh ngono. Golek tombo kok kangelan. Bah nyuwun omben-omben. Lho dikira aku tukang suwuk apa piye? Lah njaluk omben-omben kok nang pengajian kan gratis. Allahumma sholli ala Muhammad. Amulake digambarke Nabiullah Adam alaihi salam duwe anak 40 kembar. Ing antarane putra 40 niki ana sing namine Sayyid Anwar karo Sayyid Anwas. Ingkang Sayyid Anwas ditugasake nang negara Puserbumi wujude Arab.
Sampai akhirnya ngedonake ngantos dugi Nabi Idris medun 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 ngantos dugi Nabi Ibrahim. Terus sholat duhur sing beto sinten Gus? Bar ngombe es kopi kok dedel. Ya kudune cerdas. Sinten? Sing beto sholat duhur sinten? Kan kula nembe ngendikan Nabi Ibrahim Khalilullah. Besok nak sampean ditakoni nang kubur, sapa bapakmu? Jawabane persasat Nabi Ibrahim Khalil. Lah kok ora binmu sing mbok duduhno malaikat? Kok Nabi Ib? Sebab nang kene ikilah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dereke ajarane Nabi Muhammad, dereke ajarane Nabi Ibrahim, nggih ajarane nabimu, nggih ajarane Nabiullah Adam alaihis. Mula Nabiullah Adam gelar Abul Bashar, bapakne Rogo. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki gelare Abu Roh. Lah urip niki duwe roh, Bu. Bu. Lho kok doran jawab ki? Bu. Eh ya, Mbak. Tejo nom-nom kabeh wis kita ya. Wis ora apa-apa lah dawa umure. Ah, sing muni amin muga-muga awet dhewe liyane entek kabeh glundang-glundung dhewe. Apa wedok iki njaluk umur piro ta? Angger wis 70 ngene iki alah, terong ilang lho gambas tukul kabeh. Wis deng cleret duwe wedak keli malah kentir. Nggo lipstik malah putune kesawanen. Lah piye wong ngudang putu lipstikan untune entek ngene. Malah medeni wong. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula Nabiullah Ibrahim alaihi salam niki lah persasat diderekake kabeh agama is sebab Nabi Ibrahim duwe garwa namine Siti Sarah. Siti Sarah niki gadah putra namine Nabi Ishak. Nabi Ishak gadah putra namine Nabi Yakub. Yo Yakub niki lah sing darani Yisrael, saiki kesebut Israel. Yerusalem. Nikah malih karo Siti Hajar gadah putra namine Ismail, kesebut Nabi Ismail. Dene sing garwa nomor telu gak perlu disebatake, wis sejarah kaya ngoten niku. Sebab nak sejarah sing nomor telu niki didudah, Jawa niki kaum tertua, darane kaum Malai. Mula nenggone Jepara ana daerah namine Kaling. Kalingga ratune jenenge Ratu Si. Wis tau buka kitab suci Al-Qur'an, senajan Ratu Si mah ora mlebu Islam. Sebab ndereke Syekh Subakir. Syekh Subakir mufakat karo Eyang Semar. Kiai Togok mufakat wabeh demit ning tanah Jawa dibelenggu dibondo buak nenggone pantai selatan. Mung loro tok niki sing mituhu karo Syekh Subakir, Kiai Semar karo Kiai Togok. Wujute saiki Kiai Semar ngopeni pondok pesantren, Kiai Togok ngopeni anak-anak sing ning prapatan, sing tatonan, sing mendeng, sing rambute dorek-rekan rambutnya doti semir kayak gerandong. Tapi kan aku orang ngarani gerandong koyok, berarti nak kok nesu ya gerandong temenan. Wong kulo ndok nom semiran abang diundang ngaji ning Pekalongan, teko rambut abang dikira panas geni kok. Panas geni kok panas pati. Wah kiye ini kayak panas pati medeni rambutnya abang. Ya pira-pira sing tak semir sing dhuwur. Alhamdulillah. Lila, teng mrikilah proses akhiripun Ratu Sima ngesahke karo kaume ana sing oleh mlebu agama Islam. Mula sampai Syekh Subakir Ratu Sima terkenal Ratu Adil, sebab wis meruh adile isine Al-Qur. Berarti Jepara niki tuwek napa mboten? Tuwek napa mboten? Tuwek. Akhire tukul malih ana salah sawijine ratu namine Sri Jayabaya ketekan karo Syekh Wasil sing makome ning mburi Masjid Agung Kediri. Gawa kitab Asror dipelajari karo Sri Jayabaya, akhirnya terkenal kanthi tembung ramalan Jayabaya. Jayabaya duwe anak namine Jaya Ami Jaya, Jaya Wisina, Kusuma Wicita, Citrasina, medun jenenge Pagelangan, tekan daerah kula namine Prawata. Sebab zaman Demak Bintoro, Prawata sentrale agama, Demak sentrale pemerintah, Jepara niku sentrale perekonomi.
nian iki wis ketok wujud ape neng Jeporo nabar maghrib lewat Mayong kae kangel sebab montor wis koyok tawon. Lho nggih napa mboten? Iki Jeporo mawon wis koyok ngenten berkah alhamdulillah sebab pakune tanah Jawa si antara salah siji nenggone Karimun Jawa sing namine Syekh Iladun, Syekh Iladuni, Iladunia, Syekh Iladun, Iladuni. Sing pantura diwenehi paku karo namine Syekh Mujibur Rahman daerah Pekalongan wujud dene sak menika Ndoro Maulana Al Habib Lutfi dadi Watimpres Presiden dadi Jatmane Toreko dadi penyelamat NKRI sebab kula sampean kabeh cinta duriah Kanjeng Nabi. Alhamdulillah sing kidul dipageri karo Syekh Subakir tanah Jawa ditumbali akhirnya Jawa tentrem sebab tukule keseimbangan pantura waline pirang pirang. Mohon tepuk tangan secara kompak untuk Kabupaten Jepara. Kudune bangga sampean dadi wong Jepara. Tukul maneh zaman Demak namine Ranjeng Kabu Ratu Kali Nyamat topo neng gunung Danaraja karo Udo jare umpama aku menangin tak inceng tenan. Untunge ra menangi. Ya maksudnya Udo iku ora kok terus Udo blijen tanpa busana mboten. Ratu Kali Nyamat wani ngudari busanane dadi ratu, wani ngrukma, rukmane rambuté diruwe sebab mahkotane ditinggalke dadi laksamana wanita agung untuk membentengi piye bisane Portugis ora iso mlebu ngoyak nenggone Jeporo. Mula wong Jeporo wingi dielingke sing jenenge Laut Portugis wingi ana kedadian laute banyune asat. Kudune do eling sejarah. Nggih, sejarah ora kok sithik-sithik syirik, musyrik, kafir, penggal kepala ngungkuli PKI. Padahal wis ora ana PKI. Dene ana sing do ngomong gembar-gembor akan munculnya komunis, akan munculnya PKI. Wis gak usah mang dipercaya, sing penting masjid dikebeki, musala jamaah dikebeki, rukun karo kanca, rukun karo tangga, rukun karo bala, insyaallah uripe bakal tentrem adem ayem, tentrem atine padang pikire jembar reje. Kene ngakoni mboten Nabi Ibrahim? Ngakoni mboten? Berarti nak ngakoni anane Nabi Ibrahim, kula sampean kabeh diperintah nglakoni salat dhuhur. Sing mboten salat asar sinten, Bu? Alah mbah. Nekakno kiai pisan kok malah bedhean wae. Lah kula kan nerangke swarga neraka mboten tugase kula niku, niku tugase para kiai. Tugase kula ngopeni anak-anak kula ngenten iki, udud pengajian ya ora ketunan pokoknya kaosan tapi niate teko ning pengajian lebih hebat daripada melu demo sing ora cetha asal usule. Nggih. Hebat ngeten iki, ora ana apa-apa. Andai kata ana pengajian kok diurus karo Pak Polres, Pak Polsek, Pak Dan Ramil jawab, demo wae ora geger to, Pak. Kenapa pengajian sampean gegeri? Ya. Wis ngono ae. Nek iso malah ayo ndonga bareng-bareng sekolah muga-muga ndang mlebu. Sebab nopo? Aku kewalahan kok ana anakku kuota. Ora apa-apa, sing ape nyekel aku sapa? Paling-paling aku ya ora duwe duit kok. Cekel lebone penjara alhamdulillah. Sak tikus piti tak gawa, terbangan nang penjara ya Le ya. Lho, kowe teh heeh iki ndonga ta piye? Ya ampun Pak ngono kok heeh. Boso ora iso malah heeh. Ah ya nggih ngono. Wis buka warung kok terus lali. Dua putri. Ah wong sak Jeporo reti najis ki anakmu ki wedok. Terus nggak buka warung kok dua putra berarti kowe ya banci. Wong anakmu wedok kok. Alhamdulillah. Ngakoni nggih nabine kula sampean sing anane pertama kali namine Nabiullah Adam alaihis sami mawon teng Indonesia sakwise tukule Syekh Wasil wis neng kono wis ana tukul ramalan Jayabaya ora dianggep ramalan kanggo ngati-ati mula wong Jawa tetep yen ape duwe gawe luru dina luru sasi luru pasar sebab sing di pasaran limo mung wong Jawa legi paing pon wage kli pinten Bu? Legi paing pon wage kliwon alam roh alam kandungan alam dunia alam kubur alam akhirat legi paing pon wage kliwon alam roh regi manis alam kandungan paing
sebab weteng panggonane banyu, kabeh sing metu ning donya do ganteng, do ayu-ayu, nduk jero weteng ngombe geteh haid. Kira-kira kok bojomu haid terus diadei gelas diwehi banyu kaya sirup. Terus kon ngombe doyan mboten, Pak? Ngene kadang ning donya eneng weteng ngombe-ngombenane ngono do kelalen. Eling mboten? Eling mboten, Bu? Kelalen aku dhewe ya kelalen. Terus pon nang alam donya, lah tandane pon kok nang alam donya, pintere wong sing duwe akal, akhire gawe wedak jenenge wedak. Lho, ana wedak legi. Mbak, tumbas wedak kliwon, malah kaya wedhus. Ya wedak pon biar wajah jadi putih, niki mboten sponsor, tapi nyoto, nggih napa mboten? Kadang malah tuku bedak malam, bedak siang diudek dadi siji. Diwedakno ke malah riyep-riyep kok subuh. Dadi ora cetok kabeh. Lah wong saiki kok sing putih wajahe tok. Ya Allah Gusti. Mulai kadang-kadang ana wong mantu nika ape mlebu nenggon paseban agung diwehi tebu. Ngoten iki sampean maksud, Bu. Kenapa duwe tebu, kadang-kadang duwe gedang setundun. Eling mboten ngoten niku? Iki tradisine wong Jawa. Ana sing diakal duwe tebu teteke kolbu, ya bener gak salah. Ning jane nak kula mboten ngoten. Jenenge tebu ki anggere disesep terus selot entek. Terus gak ana rasane jenenge sep. Sepo wong wedok kok disesep terus. Ya ya Allah Gusti. Andunya disesep terus, lali tonggo, lali dulur, lali sedekah, ora ana apa-apa. Pane mulo sedekah tuli dafil. Mula nak ngarani balak jenenge corona, ayo do selametan, prapatan diuripke bubur abange, rebu wekasan wingi ngoten niku do ndonga sebab 3200 balak penyakit medun. Do ndonga mboten wingi rebu wekasan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hirabil. Terus mangke tukul nglerek ngulon. Namine Syekh Qura ahli Al-Qur'an. Duwe murid jenenge Subang Larang. Akhire Subang Larang dadi bojone Prabu Sili Wangi. Duwe keturunan Roro Santang, akhire medun ngantos Sarif Hidayatullah Sunan Cirebon. Jawa niku hebat. Aja lali karo jawane. Wong Jawa senengane nggawa ireng. Wong Islam senengane nggawa putih. Iku wis nggambarake ireng karo putih ora iso pi. Wujute mripat. Mripat kok putih tok. Sundel bolong. Lah tapi kok mripat ireng tok rono putih gendruwo. Lah wujud menungso ya putih ya ireng, mula Jawa isine Islam iku wadahe. Gelas iki wadahe, jero ana es kopi iku isine. Tergantung ana wong ngombe wedang susu ya jare munine amis aku ora doyan. Tapi nak sing doyan ya muni seger. Ana es kopi ya Allah nyamene kok njaluk es kopi. Ya matur nuwun mah masalah wong gratis. Iki lak aji mumpung to nggih. Mulane sing ndomah ora tu gelo, wong diweki kok kakang cangkem setan tenan kiye iki ya. Anggere mlebu karo gremeng, metu loro. Dianggep aku ki gegeden apa piye. Sapa-apa tak udeke. Ngene diweki serotan kok cah TK. Aduh, aduh, wong kandhane bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sing teles ya tenggoro aku. Tenggorokane sama nyawang ya tetep garing. Mula urusan akhirat ora iso titip. Apa nanti Kang Jumatan titip ya. Jumatan kok titip. Titip wong wedok-wedok niku titip nek dina Jumat pakane pakane. Ya pakane mesti anak papat. Nganten anyar ya aa. Isi-isi gegerku aa. Iya ii. Nah wis di anak siji loro ngene iki lho wong lanang iki paling apes nek dirangkul si wedok teko mburi plek ngenten iki walah atine gemeter sumpyah tambah ngredeg sebab sing wedok ngomong Mas beras entek apa seneng terus moplok. Allahumma sholli ala Muhammad.
Nggih teng mriki nikilah sejarah mula pantura waline pirang-pirang. Lah nak saiki wis ora percaya karo wali, ziarah wis ora gelem entenono bencana bakal teko. Ora sasuwe-suwe enteni engko ana banyu laut mumbul. Aku ora BMKG. Tapi titeni ae nek wis do wani ninggalke ziarah wali-waline Gusti Allah. Nggih, garek niteni ae. Sebab wong ziarah niku ndonga silaturahmi, sila nyambung ke rahim niku kasih sayang. Ayo sambung ke kasih sayang kula sampean karo alam semesta. Mulake wong Jawa ana ngarani sedulur papat limo pancer. Ngger, besok yen tanah Jawa wis ketekan syariat akhir. Hindu, Kristen, Katolik, Buddha niku tekane luwih dhisik. Islam plek mlebu. Syekh Subakir niki awal sing nyelametke tanah Jawa ana tembung Aceh, A Arab, C Cina, E Eropa, H Hindia. Mula diarani papat, ana sing ngarani Aceh Serambi Mekah ora masalah. Sak ngertine kula Mekah ora duwe Serambi. Mun ngoten mawon. Dadi kabeh niki ana tatanan apa syariat akhir sing teko? Ngadeg, rukuk, sujud, tahi. Jangkep pancere salam. Wong nak wis uluk salam berarti selah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Niki kula uluk salam karo sampeyan. Lah kena apa nak imam uluk salam kok ora mbok jawab? Jawabane napa? Podho-podho salam. Ono imam assalamualaikum warahmatullah. Makmum kompak. Waalaikumsalam. Ya terus jagongan. Sebab imam niki netepi syarat rukune salat diawiti takbiratul ihram diakhiri salam, berarti nak ngono salami imam niki maca sa dudu uluk salam men padha slamete neng ngarsane Gusti Allah. Alhamdulillah. Nabi sing paling ganteng sinten Bu? Nabi Yusuf nikilah sing gawa salat asar wal asri innal insana lafi khusrin. Lha wong calon swarga iki kuku Quran langsung nyambung. Wal asri innal illal ladzi wa amilus shalihah wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis. Kenapa sumpah Gusti Allah demi waktu asar? Sebab asar waktu ini sithik arep ketekan pepeteng wujude mag. Berarti urip ape teko wengi kudune duwe lam. Kudune duwe lam. Lampu. Lampu dipiyat min plese akhire padang alhamdulillah. Salat subuh sing gawa Nabi. Jawab kompak, salat subuh sing gawa Nabi. Salat duhur sing gawa Nabi Ib. Salat asar sing gawa Nabi Yu. Salat maghrib sing gawa Nabi I. Salat isya sing gawa Nabimu. Kabeh diaturke karo Kanjeng Nabi wujud agama is mula Islam I isya es subuh el luhur a asar em maghrib. Mula wong Islam duwe tanggung jawab limang wektu digegem sing temenanan agemen diarani epe-epe urip sing apik-apik wae ketemu kanca bolo gelem salaman sebab salaman wis nggawa barokah kekuatan saking Gusti. Saking Gusti, sebab wong gelem salaman berarti tulus njaba njero mula duwe totok urip kudu eling patokane. Wong urip di patokan, patokane urip bakale berarti nak wong eling bakale mati atine bakale tentrem. Mula nak wis mati turi-turi tak aturi wong mati dibuntel dipendem ning kebon agung. Nak wis dimoreni disolati terus dipikul cemlorot dibonyem. Nak wis nyemplung gemblundung kembange. Aja mbok kira, aja mbok ira kembange apa sebab nak wis mati ana pitakon kubur. Berarti kuburan ki nggone wong mati apa wong urip, Bu? Bu. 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 Kuburan nggone wong mati apa wong urip? Urip, alhamdulillah. Alasane urip. Sebab ditakoni, ana wong takoni, alam kubur niku nggone wong mati apa wong urip? Mati. Urip apa mati? Mati. Lah nek kuburan nggone wong mati anger dina kemis sore wong ngendhat pirang-pirang. Kuburan nggone wong ur, sebab ana pitakon kub.
asale mati ora ono digawe ono bakale ya ora ono sebab anane mung Gusti. Kabeh hake Gusti Allah. Muga-muga kula sampean kabeh ndereke utusane. Mula nak wis limang wektu kula sampean nggo ngadeg rukuk sujud tahiyat salam genep pitu wiri, genep enam wiri dan genep pitu jenenge nduk. Menungso ginanjar rambut kulit daging keteh balung sungsum otot ana pitung gayah pitulungan Allah nukulke surat Sab'ul Masani sing terkenal namine suratul Fatihah. Fatihah nyambung kalimah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Namung dateng panjenengan ya Allah kula manembah, namung dateng panjenengan ya Allah nyuwun pitu termasuk kang roskan nyuwun pitulungan kali Allah ngrawuhke kula kali sampeyan nyenyuwunake muga Ibu Sulastri manggihake kanikmatan ana ing janai Allah sebab wis tekan titi mangsane nak Bu Sulastri sowan sing luweh ditresnani boten sanes Allah kang maha kuwasa. So alhamdulillah tukule jasmani, rambut, kulit, daging, keteh, balung, susum, otot. Rohani dileboni roh bleng. Sing lebokno roh sinten, Bu? Oh, ora mudeng neh. Rasa jero-jero ngajine, Bu, ya. Ora rasa jero-jero. Sing lebokke roh niku malaikat Izrail. Mula sing jabut nyawa ya malaikat Izrail. Ngoten lho, kudu ngerti malaikate. Akhirnya neng kene ikilah Nabiullah Adam gawe keturunan pirang-pirang termasuk sing Anwar neng tanah Jawa to nukulake Raden Nur Cahyo Nur Rasa akhirnya medun ngantos dugi kualian ing tanah Jawa mulo sukmo batu sari ning parwito maneka warna projo bangun projo sampurna sengkala ida mekso kala bendunya tasirna yasin rasa mati
sono asmoro loyo sinalendro kolo sebo wini sudo engke kolo datangin ser sewarso Oh.
ilahi rabbil. Dumateng sedaya ingkang sami hadir, awal akhir ingkang kula aturake mubeng mrana mubeng mrene intine mung loro tok. Urip niku ora iso apa tapi iso apa-apa sebab ana sing maha ku. Berarti urip dadi menungso ngelakoni perintah ninggal cegah ngelakoni perintah sak mampune ninggal cegah sak mampune sing penting ayo kondisi kahanan kaya ngene didongake muga pemerintahane dipun paringi aman dipun paringi tentrem akhirnya Indonesia bener-bener baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur amin Allahumma ya rabbal. Senajan kula saman kape wong cilik linggahe dingklik muga-muga dongane diweni mandi paling dhisik muga-muga kabul sedaya ingkang sami hadir kabul hajat lahir hajat batin kabul hajat dunya kabul hajat akhirat amin Allahumma Allahumma gfir lana wali walidina wali suyukhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina amin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa salli Allahumma bijamalika wa jalalika ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in warzuqna kamalal mutabadil zahiran wa batinan sarang-sarang ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. فرج على من مولاي صلي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي وسر السر في سائر الأسماء والصفات وعلى آله وصحبه وسلم ما هو اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي وسر السر في سائر الأسماء والصفات وعلى آله وصحبه وسلم مغتحمي يا ربي بالمصطفى فبلغ مقاصدنا لنا ما مضى يا والكرام الله الكافي قصدنا الكافي وجدنا لكل كافنا ونعم الحمد لله حسبنا الله ونعم نعم المولى من ناصر حسبنا الله وكيل نعم المولى ونعم ناصر حسبنا الله وكيل نعم المولى ونعم ناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم ونعم الناصر حسبنا الله وكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله وكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم دافئ البلاء والوباء والمرض والعلم جسمه طاهر مطهر معطر منور من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلام أبي القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد العرب والعجم نبي الحرمين محبوب عند رب المشرقين والمغربين فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. كل نعم المولى من ناصر حسبنا الله. Bismillahi Allahumma ya Allah tuwa nom lanang wadon wong tuwa kita guru-guru kita keluarga kita tanah kelahiran kita negari kita Indonesia pinaringono selamat saking bala pinaringono selamat saking fitnah pinaringono selamat saking poncoboyo pinaringono selamat saking perpecahan ya Allah sedaya ingkang sami hadir mungkin pinaringan gangsar oleh podolu ilmu ya Allah pinaringan lantur angin pun golek sandang lampangan kelawan hak nyebut asma panjenengan ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Rahman ya Rahim mugi sedaya ingkang sami hadir kanugrahan
lan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, amanah putra putri ingkang saleh lan salihah, kajabaran rezeki sanggo ibadah, wonten kahanan ngatos ngaten mugi pinaringan selamat lahir batin sak keluargane, sak kampunge, sak dulure, sak desane, mugi sedaya ingkang sami hadir menawi kundur dhateng ngarsa panjenengan kadherekake kalimah husnul khatimah lawan nyebut kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa syarafa wa karama wa majada wa azama wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala li sahabati rasulillah ajmain subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin siril fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli waliwalidayya walilmu'minin amin. Teman-teman sedaya sami hadir mekaten ingkang saged kula aturaken kilangipun ingkang kula matur menawi wonten atur ingkang kirang resep kemana nyuwun samudra pangkat sama kundur muta barokah dugi dalipun piyambak-piyambak husana saking kula billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.